Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alladziina laa yarjuuna liqaa'anaa laulaa unzila 'alainal malaa'ikatu aw nara rabbana. Laqad istakbaru fi anfusihim wa 'ataw 'utuwan kabira. Yauma yarawna al-malaa'ikata la busyra yauma idzil mujrimiina wa yaquluuna hijran mahjura. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura. Wa qala alladziina wa qala lan ucap sapa alladziina wong akeh la yarjuna kang ora arep-arep maksud ora meyakini sapa alladziina. Liko ana ing ketemu ingsun. La yaqafuna tegese ora kuwatir sapa ladina al-ba'sa ing anane tangi sangka kubur. Wong-wong sing yakin ra bakal ana tangi sangka kubur iku komentare laula unzila alainal malaikatu. Laula unzila boyo den turono, hala unzila boyo den turono alaina ing atase kita sapa al malaikatu malaikat. Fakanu mongko ana sapa para malaikat rusulan iku pira-pira utusan ilena maring kita. Awnara to ningali kita robana ing pangeran kita. Fanuk baro mongko dikei kabar kita. Dikei kabar bi anna Muhammadan. Kelan saten Muhammad itu Rasulullah utusane Rabbuna. Qala dawu sapa Allah taala laqad istakbaru fi anfusihim. Laqad istakbaru teman-teman sombong sapa ngakeh, takabbaru tegese sombong sapa ngakeh. Fi anfusihim fi sya'ni anfusihim ing dalem awake utawa tingkahe awake kabeh. Wa atolan lacet sapa ngakeh sapa tegese lacet sapa ngakeh utuhan kelan lacet kafiron kang gedhe. Wong-wong sombong kabeh bitolabim kelawan golekine wong akeh. Nuntute wong akeh ru'ya tawahi ing ningali ning Allah Subhanahu wa taala di dunya ing dalam dunya. Wa atau bilwawi kelawan wawi ku ala aslihi ngatasé asline atau manjen nggih nakes wawi. Bikhilafi itiyan klan badane lafat itiyan bil ibdari klan digendiya fi Maryam ing dalam surat Maryam. Yauma yarawunal malaikata ing dalam dinane ningali sapa ngakal malaikata ing malaikat. Fi jumlatil khalaiqi ing dalam barengane pira-pira makhluk yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Wa nasbuhu tenasa yaum bi uskur utawa fiskur lan lafat uskur. Muqaddaron hale den kira-kira ana uskur yauma yarawunal malaikata. La busyra iku ora ana berita gembira iku mujud, ora ana kesenengan iku mujud yauma idin ing dalam dinane yauma yarawunal malaikata. Lil mujrimina kedhe pira-pira sing dosa. Manane mujrimin ayul kafirin tegese pira-pira sing kafir. Bi khilafil mukminina kan berbedane wong mukmin, falahum mongko iku di al mukminun al busyra ta berita gembira bil jannati kan di swarga. Wa yaquluna lan ngucap sapa kufar, ngucape hijrah mahjura, utawi iki wis ketutup sangka kaapian. Manane hijrah mahjura pokoke hijrah ketutup, mahjura dihalang-halangi. Pokoke saiki wis ketutup sangka kaapian. Ngucap ngono ala adati mengatasi adati kufar di dunia dalam dunia. Idza nazalat nalikane tumurun bihim kan kufar apa syiddatun apa kerepotan. Ai iwazan ma'adan to autan ma'adan tegese perlindungan sangka barang sing elek. Ya saiduna karepe njaluk perlindungan sapa ngakeh nal malaikat sange malaikat. Kala dawuh sapa Allah taala wa qatilna ila ma'amilu. Wa qatilna nyuguhna ingsun. Makse wis menyuguhkan ingsun. Amit ta tegese wis nyejo ingsun, maknane wis dhisikno ingsun. Ilama maring perkara amilu kang lamar sapa kufar bin amalin sanging amal, minal khairi sanging apik. Kasodakoten godine sedekah silaturahim lan silaturahim. Wa kira defen lan mulyana tamu. Wa kira defen lan mulyana tamu. Wa ighatsati malhufin lan nulungi wong sing susah utawa butuh pertolongan di dunia ing dalam dunia. Wong-wong kafir ngamale tak dhisikno piwalese ning donya. Akhire ning akhirat faja'al nabi. Mongko gawe sapa ingsun ku ing amal tak gawe habaan ingkang dadi debu manturon sing ditebarno. Atau fata morgana iki. Wa utawi al-haba al-mansur iku ma perkara yura kang den ningali apa ma. Fil kuwa ing dalam pira-pira jendela alati kang alih kang ngatasi al-kuwa asyamsu te srengenge. Ditingali kalbubari kok dene onane debu al-mufarraqi kang beterbangan. Ai mislahu tegese khalis padane al-hubar al-mufarraq. Fi adami nafi'in dalam ora anane manfaat bihi kelawan iki. Iki amal maksudnya istilah sawaba krana ora ana ganjaran wujud fihi fi amalil kufar li adami syartihi krana ora anane syarate amal.
Wa ijazauna lan den walas sapa kufar alaihi ngatasi ngamal di dunya ing dalam dunya. Ashabul jannati te pira-pira penduduk swarga yauma idzin ing dinane kiamat, yaumal kiamat ing dalam dina kiamat iku khairun wa apik apane mustaqarron, apane nggon netepe. Minal kafirin dibanding wong kafir di dunya ing dalam dunya. Wa asanu lan luwe apik apane makilan dadi nggon turune, nggon santene, nggon turu awane. Minhum dibanding kufar. Mau diuqa ilatin tegese panggonan nggon turu awan fiha ing dalam jannah. Wa ya te ko ila iku al-istirahat iku istirahat nisfan nahar ing separone rino. Fil harri ing dalam musim panas. Wa khidalan ten alat ngendalika saking mungkon-mungkon dawa asanu makila apa ing kidul hisab apa selesai hisab ini sinahar ing dalam separone rino. Kama kok dene perkara waroda kang tumeka apa fi hadis ing dalam hadis. Wa yauma tashaqqaqula ing dalem nane dinane suwek apa asama ulangit. Kulo sama ing saben-saben langit. Suweke bil gomami kelan anane mendung azab. Ma'ahu sartane gomam, maksud mriki gomam mendung azab. Wa te gomam goymun iku mendung abyadu kang putih. Wa nuzilalan ten turuna sapa al malaikatu malaikat ning kuli sama ing lan sanging saben-saben langit. Tanjilan kelan turun tenan. Wa te yaumul kiamat iki kiamat. Wanasbuhu taina sape ikilah dawuh wa yauma tashaqqaqus sama. Iku biskur kelawan dawuh ukur. Muqaddaron wa fikiru atin bitasdi fi sini tashaqqaq. Dadi wa yauma tashaqqaqus sama. Dadi sasine ditasdid. Wa yauma tashaqqaqus sama, wa yauma tashaqqaqus sama. Ditasdid fi sini tashaqqaq. Itu mitak lan ngirom ta'asanya fil asli fi ukhra ing dalam wa fi ukhra ing dalam kiro asing liya wa nun zilu. Dinuna ini kelan loro. Wa yauma tashaqqaqus sama'u bil ghamam wa nuzilal malaika wa nunzilul malaika. Binuna ini kelan loro sing asaniyatu sing kedua sakinatun mati. Wa dumulam lan dumailam sarwan muga boten wonten amil nasib dadi wanas bil malaika lan nasib malaika. Maksude wa nunzilul malaika tanzila. Wa nuzilal malaikatu tanzila. Wa fi qira'atin berarti wa nunzilul malaikata tanzila. Al-mulku yauma idzil haqqul rahman. Al-mulku utawi kerajaan yauma idzin ing dalam dinane iki. Al-haqqu iku dadi barang sing nyata sing mesti lil rahmani kedhi Allah sing rahman. La isyriku ora nyekutoni hu ing Allah fihi fil mulki sapa hadir mung siji. Wa kana lan ana apa al-yaumu dina yauman iku dina al kafirina atase kafirane ku asiran ku angel banget. Bi khilafil mukminin kan berbeda wong mukmin. Wa yauma ya'addu dzalimu 'ala yadihi yaqulu ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Pun kula terangaken iki terus niki nunjukno nak agama niku ya agama. Agama niku gadah khayal. Betul. Agama mulai zaman Nabi Adam ngantos samangke ngantos dimben dugi kiamat. Niku wonten khayal. Khayal niku jenenge padha tapi cara keyakinan boten padha. Misale ngaten. Keyakinane tiyang Islam Kanjeng Nabi Muhammad diutus lewat malaikat sinten? Jibril. Tapi wong kafir ora kurang pasal. Ya nek pancen tenan ana malaikat ya malaikat iku muncul. Muncul ketok di permukaan terus ngumumno nek Muhammad itu resmi utusane. Wis dawa gak kurang ajar lha kok istakbaru fi anfusim wa atau utuwa kabira. Utawa awana robana, pancen pangeran muncul ning permukaan terus ngumumno nek Muhammad iku rasule. Nek ora yo aku ora ngandel, saya Muhammad bodoni. Iku jare tiyang-tiyang napa kafir. Jadi nek cara istilah tengene surat Isra, autus kita sama kama ja'amta alina kitaban au ta'tiya billahi wal malaikati qabil. Au yakuna laka baitum min zukhrufin au tarqa bisama. Walan mu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban nakra. Ingatan ya rumono iki terus sampean benak dadi kiai dadi wong saleh iku ora kagetan. Tiang-tiang kafir percaya anane Allah Subhanahu wa taala. Yo yakin tenan nek tinggal langit bumi kok apa. Cuma ketika Allah milih Rasul Muhammad mereka janggal dan ingin memastikan nak Rasul iku diumumno pangeran dhewe. Iku disebut apa al-ta'tiyah billahi wal malaikati
Qabila. Jadi kanjeng Nabi diapit Allah, misalnya kanane Allah, kirine malaikat, terus dimaklumatno untuk SK. Nak dekne iku utusane Allah, kudu di atas materai. Lho iya yang kafir wis pinter. Walan nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban. Jadi Muhammad kan iso terbang ning langit. Ora kok sekedar terbang medun nggawa kertas berstempel resmi. Nak dekne proses. Jadi wong kafir ya mati meneh iki brengkel tapi napa mati. Wis mati ne walan nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban nakro. Terus kanjeng Nabi kan jauh teng pangeran kul subhana rabbi hal kuntu illa basyara. Mulane dari sini ulama itu ngambil hujjah. Kebenarannya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sing paling roh iku ulama. Carane piye? Kudu anti keramat. Keramat iku ana tapi kudu mbok anteni. Perkarane nak setiap kebenaran iku butuh amrun khariqun lil adat. Iruhono ya, nak sampean menggal kata-kata kula dadi ruwet. Kula baleni malih. Kowe nak kepengin bela Kanjeng Nabi Muhammad iku nganggo manhajul ulama. Carane piye? Agama lu mbok bela mbek akal sehat, aja mbok bela mbek keramat. Keramat iku amrun khariqun lil adat, barang sing nyulayani napa? Adat. Iku nak digawa nabi disebut mukjizat, nak digawa wali disebut napa? Keramat. Mergo nak mbok bela mbek keramat iku wong kafir malah nuntuti aneh-aneh. Iku Kanjeng Nabi kon teko bareng malaikat utawa bareng Allah terus dimaklumatkan, diiklankan bahwa beliau itu roh. Itu kan tidak mungkin terjadi. Siji Allah ra iso didelok ning dunya. Utawa malaikat yo ora kena didelok. Ora kena didelok ngeten nak dawuhe pangeran. Walau ja'alnahu malakal la ja'alnahu rajulan wala labasna 'alaihim ma yalbis. Dawuhe pangeran niki rumakno iki pentingnya akal. Umpama Allah mengutus malaikat dadi rasul utawa rasul itu sangka jenis malaikat misalnya Jibril. Engko Jibril yo mendo dadi manusa. Kula baleni malih. Umpama Allah ngutus Jibril iku yo tetep mendo manusa. Mbok dadi kaya roket ra gelem iki Jibril. Pokoke dadi maksudnya malaikat Jibril itu gengsi kan maksudnya kan ora gelem. Karena semua ahli hadis sepakat Jibril itu nak mendo sahabat itu mendo Dihyah al-Kalabi. Ya sinten mendo Dihyah. Kok ganteng-gantenge sahabat itu Dihyah al-Kalabi. Tak satu pun tarikh sing nyejarane Jibril itu mendo Bilal, paham? Dari sapa Jibril gak dene apa? Gengsi. Kabeh riwayat itu nyeritakno nak Jibril itu mendo sinten? Dihyah al-Kalabi. Kok ganteng-gantenge sahabat sinten Dihyah al-Kalabi. Ora ana sejarah Jibril mendo sinten? Bilal. Nah, contoh wong saleh iku ora gelem menawa rugen mergo meneh. Mon. Lah anak mendo wong, mendo kaya Dihyah utawa kaya wong kok wong darani Jibril ya menungso. Walau ja'alna rajulal. Walau ja'alna malakan. Iki la ja'alna rajulan. Nah, sampean tanglet, yo ora Gus maksude ku Jibril sesuai bentuk asline, entek bumi. Jibril niku bentuk asline niku nak diceblokno teng bumi, bumi ra kuat muat. Jadi sirah Jibril yang langit, sikile ning bumi, bumi ora kuat. Lah nek ngono ra sida ana nabi, ra sida ana wong kafir mergo Kanjeng Nabi ora wis nabi, top-tope makhluke Allah. Niku roh Jibril kesempet. Kok nabi nate kepengin roh Jibril bentuk asline, Jibril dilingno. Ya Muhammad innaka la tutiku dzalik, kowe ora bakal mampu. Ora, aku penasaran aku iki kancamu ora tau roh bentuk asline. Sampai 3 kali. Bareng Jibril pemanasan, tangannya dicekel langit, sikilnya itu tembus bumi, kan Nabi kesempatan. Berarti kan gelem-gelem kudu koyok manusia. Nah koyok manusia didustakan yang sama. Mergo dianggap manusia. Nah tetap Jibril rasi dono Rasul-Rasul lan mergo mati. Ayo bingung no, jalukane manusia itu bingung. Lah mulane ana dewa-dewi. Terus wong Cina darani dewa, wong-wong darani wong Cina, wong India. India darani dewa Wisnu macam-macam. Pokoke kabeh agama itu khayal dhewe-dhewe, sitok darani ngene, sitok darani wong kafir lah istilahno ya. Unzila alinal malaika, kita dapat kabar dari
Pertanyaannya kan ini, wong kafir kok ora malaikat, wong ora iman kok nyebut malaikat. Jadi ini dua versi dhewe, malaikat itu sapa iki dua versi dhewe. Mulane agama iku aneh. Mulane buta ulama. Kalau baleni malih. Lah nek agama ora iso dibela mek keramat, kudu dibela mek akal. Agama li kaum yakilun, li kaum yatafakkar. Ya carane bela mek akal piye gampang ngeten carane tak warai. Kula tanpa takoro pilapun. Anak hujatullah, dari cara Iblis Abdul Qadir, anak hujatullah, aku hujat pengiran. Kabeh ulama jadi hujat pengiran, kesing mubasarah ke manusia ulama. Misalnya ngeten, tak warai ya ilmu mantek yang diridani Allah. Kanjeng Nabi ditantang wong kafir. Mas nak kowe pancen parek pangeran tenan. Saiki Amr bin Lu'ay pokoke sok mbambahi Kanjeng Nabi sing dhisik. Amr bin Lu'ay sampai sak mbambahi dhisik. Iku tangekno, Mas. Nek sebut tangekno nenek moyang kita, leluhur kita tak takoki. Kowe iku rasul tenan ta ora? Bagaimana berita di alam lain di sana? Kamu itu diakui ndak sebagai apa? Rasul. Mergo wong mati dianggap wong sing roh alam. Terus ketika Kanjeng Nabi ra iso wong kafir keplok, berarti Muhammad gagal. Paham ya? Ora iso mbuktekno nek dekne para pangeran kabeh karepe mus. Pertanyaan cerdasnya gak ngono mestine ngene. Nak kowe bela Nabi Muhammad, mestine sing wong kafir jadi tersangka ngene, dibales ngene. Yang membuat ukuran kebenaran dengan menunggu orang mati dihidupkan itu kan Anda. Saya tidak ikut bikin ukuran itu. Oh yang ingin bikin Anda kok saya jadi korban. Yo tangekno dhewe wong sing gawe ukuran itu. Paham ya? Lah wong Islam dhewe melok goblok karepe Nabi kon nuruti ben ketok hebate. Lah iku ngajak goblok bareng. Kowe ngaji saiki tak tobatno, nek kowe cek diutek ngono mari murtad. Artinya kan Anda terprovokasi orang kafir, kepengen Nabi menunjukno aparat pangeran nangekno wong mati. Jika kowe bareng Nabi ra iso, kok ra iso kan? Lah kowe setengah kafir. Ora usah ngono, ngene carane logika sing bener. Ngukur kebenaran dengan membangkitkan orang mati itu idenya siapa? Orang kafir kan? Kalau idenya orang kafir ya ngene Kanjeng Nabi karek muni ngene, itu kan ide Anda. Ya tangekno kowe kaya takoki bareng. Paham ya? Paham. Lha iku kowe muslim tenan. Paham ya? Paham tak maksud itu? Kudu paham. Ora paham kudu paham. Ora dipaksa paham. Lha mboten iki pancen ngoten. Wong sing gawe ukuran mereka kok mulane wonten tiyang yo alkologus jenengan kiai dongane mati cek dongane ngene. Ki nek gawe ukuran kiai dongane mati, ki dhewe sing nyai. Terus dongam mati. Ojo ngongkon wong liya kon muga dongaku mati ora dongakno kuwi awakku sih. Nah itu udah adanya. Gobloknya kita ini kalau ukuran dibikin musuh, kok terus kita bingung. Kalau ngomong wong Islam piye to ngongkon apik kok tukaran dhewe saling membunuh ini. Enggak ada ukuran kebaikan manusia harus ideal. Dunia mulai dhisik bercak-bercak, ono saling bunuh, ono zina, ono maling, ono korupsi. Lan nek ukuran kebenaran itu ciptakan orang yang begitu. Ya ora iso, lah iki muni ra iso ya wis biasa wae to ngono dunia. Kok repot, kok napa? Nek kula wis sering disuwun, Gus jenengan kiai kula jarang kok jenengan salat qobliyah. Ya salat qobliyah kesunatane dilakoni, ora ngongkon wong liya kok. Nglakoni, wis lakoni dhewe ngono ae. Kok repot. Aku wis wong alim nglakoni alim mosok kon salat qobliyah, kowe wis sing qobliyah. Apa kowe sing alim hafal Bukhari? Malah abot kan. Milah iki kon ngapal Bukhari wis salat qobliyah. Ayo, repot. Banyak ulama tugasnya ora oleh kopiah sering, mari kok darah diwajib. Aku salam kira ulama kira untuk tugas iku. Ora untuk tugas jarang-jarang nglakoni sun. Jadi zaman sahabat itu ono wong salat duha tiap hari. Diparani Abdul bin Mas'ud termasuk sahabat senior, termasuk 6 orang pertama Islam dimaki-maki. Kuwi gawe syariate sapa duha kok bendino. Apa kowe ape nandingi salat fardu? Itu kayu paling cepat itu seminggu bisa untuk sahuran. Dimaki-maki Abdul bin Mas'ud, buatan bahal Abdul bin Mas'ud, dimaki-maki.
Mulane wonten tiyang sing boten nyunatno poso Rejab, ora nyunatno poso Asyura, termasuk Abu Bakar. Jadi poso Asyura disunatno binasi hadisi Rasulullah. Tapi tidak semua sahabat sepakat. Pemenang poso Rejab. Perkarane apa kowe ape nggih tandingan Ramadan. Dhisik urung ana Ramadan kunna nasumu Asyura. Bareng ana Ramadan famin nama yasum wa min nama yuftir ana sing poso ana sing. Jadi sahabat ku anggere wong poso kabeh ana sing tentang poso. Nek ora kabeh ana sing. Jadi umpama kok tapi lu kan sering salat poso. Mulane kata sing poso Rejab, mulane kula boten. Umpama kok do ora kabeh kula nggih napa? Poso. Jadi umpama kok Rukin pun alime kados kula nggih pensiun. Nah boten nggih, pokoke fardu kifayah aja kabeh. Nggih, dadi tarife fardu kifayah nak dilakoni salah siji pun gugur. Nak kabeh malah ora oleh. Ya malah kacau kan? Ya kacau to misalnya satu ono mayit mati, fardu kifayah sak desa salat jenazah kabeh. Satpam leren, bakul leren, tukang bensin leren. Wah, tukang rumah sakit sing jaga oksigen leren. Kok kabeh salat jenazah. Ora pasien mati kabeh. Ya pokoke ana sing wis makone kok kritoke krungu ya wis to. Ya wis ora usah berlebihan grudak. Ya macam ngono aturan Islam. Nah, orang Jawa rada kecil. Ora sungkuyungan bareng-bareng pengen Islam grudak-grudak iki malah kacau. Misalnya bayangno ae, misalnya ana wong mati ning kampung 4 jam 8 jam kerja. Kantor pos tutup, ke sholat jenazah, pasar tutup, sholat tutup, mobil-mobil angkot leren kabeh, taksi leren kabeh, muacet kan? Perkara nih mau sholat, orang oleh itu sebagian. Paham ya? Jadi agama niku ngoten niku mlakune dawuh Imam Syafi'i kunane kuno iku kesunatan utawa fardu kifayah ana sing nglakoni ya suwe, ana sing nglakoni. Wis ora dijero-jero. Misale iki mboten wong karepe kepengin apa seragam. Jadi zaman bodoh, ora ora. Mana Sayyidina Utsman nate wudu ping 3, terus wong darani atmam tak wis kowe wong sempurna, mergo wudu persis Nabi. Suatu saat Sayyidina Utsman wudu ping 3. Asak satu ngakoni elek. Dari Sayyidina Utsman, hakadha fa'ala Rasulullah, tawaddu salasan wa sintaini wa wasidatan. Aku iku mantune sahabate Nabi. Nabi wudu ping 3 ya aku roh bolak-balik ping 3 ya tau ping pisan. Kuwabe sahabat nak ngombe lungguh sik, gak ngadeg. Roh dari Nabi nak ngombe kudu lungguh. Sayyidina Ali depan umum ngombe ngadeg. Aku mantune sering roh Nabi ngombe ngadeg. Kasus. Akhirnya ulama ya. Nah, kowe kan wis ora roh. Akhirnya ulama saenake dhewe kan mergo roh. Malah ana keunikan nak ngombe Zam-Zam sunatane nopo? Ngadeg. Iku ulama itu butuhe jaga kestabilan, nggih jaga nopo. Wong ora ulama sing ngombe ngadeg tersangka. Baru kayak ulama, iku jadi bener Sayyidina Ali juara ngombe ngadeg. Ya pancen yo tenan, kesunatane lungguh tapi ngadeg yo. Wudu kesunatane ping 3 tapi ping 2. Mergo logikane ngaten, dawuh Imam Syafi'i, pancen ulama yen cerdas-cerdas. Ulama gitu. Aku tak pikir cerdasnya ngeten. Misalnya wudu wajib ping 3, ya kan ya, batul istirahat ping 3, tangan ping 3. Ketika wajib ping 3, syarat sae ping 3 itu sing angka pertama itu tujuannya apa? Bagian dari 3 apa pemanasan? Pertanyaannya dari Imam Syafi'i, umpama wudu ngenteni sae ping 3, berarti sing pertama kan gak ono gunane. Kedua ya ora ono gunane. Bareng ping 3 lagi ono gunane. Jadi artinya nak ping 3 kok ora sida ya ora batal. Lah terus gunane apa ping 1 loro ini? Lah supaya ono gunane ya 1 ku anggap ngilangi fardu. Kedua kesunatan, ketiga kesunatan. Mulane kula nu nak makmum masbuk, misale makmum Mustofa, nek anggere Mustofa salam pertama kula ya wis ngadeg. Sajane kula ngerti ngene iku elek, sing apik ngenteni salam kedua. Tapi ulama kudu ana sing gelem balelo pokoke anggere salam pertama kudu ngadeg. Nah, kalau sering masuk, santri kalau katut kabeh, imam salam pertama juga ngadeg kabeh. Ya apa, gue tandingan sing ngenteni salam kedua. Mergo pertanyaannya ngeten. Sing dadi rukun salat itu salam pertama atau kedua? Pertama, yakin? Yakin. Berarti ketika sudah salam pertama ini imam sudah keluar dari salat.
Kalau keluar dari sholat dia sudah ada imam Anda kan? Kalau sudah ada imam Anda tinggal aja ngatek apa mbok enteni wong. Wong dekne dhewe dada kok. Ya, mlane kula bali lho ngger imam salam yo. Tapi jeneng temu iki cerita hukume tok wiling-wilingan. Nak ngono iku hukume ngono iku. Tapi tentu idealnya kalau ngenteni salam. Makanya dari Imam Syafi'i nak salam pertama bar salam kok dekne ngentut. Iku gak batal, perkarane salate selesai. Tapi nak dekne salam kedua malah masalah kan? Berarti dia merasa masih dalam sholat. Ya, macam hukum itu begitu ya sudah. Kira oleh protes. Wong logikane jen ngono. Jadi melane nak salam pertama berarti orang sudah keluar dari sholat. Berarti kan sudah ada imam kan? Berarti nak kowe isih nganggep iku imam malah keliru kan? Wong ra sholat ya, Bu. Mbok makmumi kan? Ayo kita aja sing fanatik ngadeg bar salam kedua. Tapi aja madzhab kula aja. Jadi apa? Madzhab Imam Syafi'i boten madzhab kula. Jadi kan arah aku ya bangga Imam Syafi'i. Tapi kena mbok lakoni disalahno wong akeh, sapu wae ngakoni kira melok-melok pokoke. Nah imam salam pertama itu soleh. Mergo imam keluar dari salam pertama berarti sudah keluar dari nopo. Paham ya? Tapi api idealnya yang ngenteni bersalam kedua, ya hukum sapi api itu seraro. Jadi eling-eling kalau baleni malih. Kowe nak bela Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku bela nganggo akal. Carane ngene iku, nak Nabi dikongkon munggah langit. Nak kowe iso munggah langit berarti Nabi ten. Mergo aku roh pengumumane pangeran nak kowe Nabi. Yo nak saiki sing gawe ukuran wong kafir ya kon munggah dhewe ning langit. Delok berita langit Muhammad Nabi tenan. Wong mereka yang bikin ukuran kok kita yang disuruh melakukan. Fair ta orang ini? Enggak kan? Misalnya kalau pulau di soal, Gus Kiai kudu suka beda jadi beban wong. Ya suka enak benang bar. Kok usul toh? Misalnya Kiai kudu zuhud Gus gak ada duit, sesuk tawakal. Yo latihan dhewe kowe wae sing Kiai. Kok malah ngongkon? Wah, tuh kali misalnya rukun, wong lanang kudu dibojo ayo lakoni sik nek iso. Nek iso ya meneng ae wae. Kok wong liya dikongkon apa? Ngapa? Lah kita ini sering dijebak oleh orang kafir, orang munafik, mereka bikin ukuran kebenaran, lalu korbannya kita. Kalau kita tidak bisa, seakan-akan yang salah. Ketika Rasulullah iso terbang ning langit, iso ngedono pangeran, iso bareng malaikat, seakan-akan Rasulullah gak rasul, mergo iso nekakno malaikat. Iku pintere tiyang napa? Kafir. Melanjut wa makaru, makra wa makarna, makar. Jadi mengkafir itu senengane gawe reka. Mulane masyhur Sayyidina Ali nate bacok Sayyidina Umar. Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Iku tahu dipermalukan tiyang Yahudi. Sing ra ngalu ya Umar kok dibacok. Pertama ada berita Mi'raj. Iku wong Yahudi nekani ning Ali. Ya Ali sing terkenal pinter. Ya Nabi sak pinter-pintere Sayyidina Ali kan wong waras, wong bener kan gak gelem bodoh nih. Kena wong Yahudi yo pinter. Bodoh. Ya Ali. Apa? Jadi sikile mangkat sitok. Sayyidina Ali ku gak nyongko nek urusan Mi'raj. Ya diangkat ke Ali. Barang diangkat sitok enak, yo ora iso goblok. Lah iya ngono jare kancam, maksudnya Muhammad. Ngono sohi hukum, ngono kancam ngeklaim iso terbang ning langit. Wong kowe dhewe ngono yo ora iso. Tidak kakek ada kurang ajar gitu. Tidak ada kok bisa tok. Ora marem nek iso ngalar Sayyidina Ali, golek Sayyidina Umar, ya apa diperlakukan yang sama. Mbok Umar mergo wali, mbok mukasabah, mbok mergo sira kelakuan Yahudi. Ya Umar, as'aluka amron. Apa petakok kowe? Nak kowe iso jawab ya sahabat Muhammad tenan ora aja. Maka nak ya enteni ning kono. Dibeli Umar mlebu mek pedang. Pelayan deh. Umar kerti lah karo Ali. Wong ambek wong Yahudi kok bodo jawab. Jawabane wong Yahudi ya pedang iki. Mereka Yahudi itu pinter-pinter. Sampai jadi asbabin nuzule wa inna sayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun. Wong-wong Yahudi pikirane wis setan.
Dan kecerdasan antar setan ini menjadi saling melengkapi. Jadi Kanjeng Nabi wonge lugu, wong lugu ummi maknane keibu-ibuan lugu, wong saleh lugu. Kok kepen bodho wong jenenge napa ummi napa? Ummi. Ditakok, "Ya Muhammad, nak wedhus mati sing mateni sapa?" Ya apa? Ya wajar kan Nabi ya. Aneh mata agama. Sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangan-tangan manusia sing berlumuran dosa haram. Harusnya yang dipateni Allah itu yang halal karena orisinal. Oh, nunggu kok elek nanti. Kaji Nabi yo mental ketemu wong ngoten tenan. Cara kula, cara sahabat kan oleh tangkem elek ora Nabi. Yo nang ngono pangan dhewe selesai kan. Tapi Nabi kan gak pantes ngendikan koyo rugen ngono kan ora mungkin kan. Nah, cara aku gampang menung Yahudi ngono, ya wis tak halal pangan dhewe. Paham? Jadi asbab nama wa inna syayatina. Jadi wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli. Jadi antar Yahudi antar wong ra bener iku saling goleki satu makalah. Sing makalah iki nanti bisa menyudutkan Muhammad. Zukhrufal qawli napa? Guru sing iso meni. Nah termasuk itu tadi, membuat beberapa ukuran kebenaran. Jika kebenaran ini tidak memenuhi, terus digo alasan mendustakan Nabi Muhammad. Mau salemat, akhirnya Nabi tenan, wong mati tangekno. Akhirnya Nabi tenan, terbang ning langit, terus kok nggawa stempel kok pengiran. Nah ketika Muhammad gak iso, nah ngono kowe gak. Nah kita sebagai umat Nabi harus punya kecerdasan yang lebih dari itu. Jadi mau kita ngomong, ukuran itu yang bikin Anda. Kalau ukuran kebenaran nunggu yang mati dibangkitkan, ada yang bikin, ya ada yang membangkitkan. Kok ayo do takok bareng. Ojo kok malah Nabi sing jadi korban. Nabi kan enggak yang punya ide itu kan, ngapain harus melakukan? Lalu jenis ulama itu jadi, ada cukuman wali ulama kuat. Ini jadi mereka disebut bahwa ayatum bayinatum fi suduril ladzina utul ilm. Quran itu mau jadi ayat yang bayinat itu ning dadane wong sing duwe. Kalau sering ditanya orang-orang yang anti poligami, tak kok ini Pak Bahasa ini masih janggal. Kenapa sih Nabi itu harus menikah sampai 9? Kan kenapa poligami itu sunnah? Meskipun gue rawanillah, boleh itu yakin nak poligami itu sunnah. Paling tidak kita masih bisa menjawab. Saiki nak ono bajingan preman, ngeloni wong papat terus duwe anak papat. Babunan papat dia anak 5 berarti 5 ping papat. Piro kan? Pinten? 2. Dadi preman kabeh. Sing saleh di bojo sitok, anake lagi sitok. Pomene dikon kabeh. Nah, saiki berarti wong nakal duwe populasi 20, wong saleh 2. Lah iku nak nganti 3 generasi sak kampung sing 4.000 dolim, sing 20 saleh. Kowe rido ana kejadian wong saleh meno. Wes sak rawani wayo lan ku roh carane hujah. Soal rawani ku urusan mbek bojomu ku urusanmu dhewe. Tapi kowe dhe logika hujah ben gak janggal ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Begitu juga masalah ifat. Cawe itu mbok rabi itu dadi gak zina, dadi wong apik. Berarti kowe ngapikno wong sitok. Iku yo apik, loro luwe apik, telu. Ya wis ngono wae. Tapi niku Gusti nak wayah ucul sitok iku urusanem. Tenangane kok bantah. Paling gak kowe roh kena apa nabi ku poligami, sahabat poligami mergo ngapikno wong sitok wae apik. Apa nek ngapikno wong loro. Apa meneh? Wong diwari hujah wae kok ngenteni wis. Ya pokoke hujah iku logika ke ora usah iso buktekno, paham nggih? Mumpun tak kandhani ya ben selamat donya napa? Akhir. Masa kowe kalah mbek wartawan Republika, wartawan KR. Saya ini nyata, saya punya sejarah nyata. Ketika Agim yang terkenal dulu kan poligami terus jatuh. Walhasil terus tulisan di media-media nasional itu, kok yang dikritik tidak Agim, tapi tentang poligami. Bahwa poligami itu hanya nuruti seks, hanya nuruti pemuasan nafsu. Dan yang nulis itu tokoh-tokoh muslim. Yang mungkin terjebak, nggak tahu permainannya mereka. Walhasil ada wartawan Republika, KR beberapa itu tanya saya, Pak Bahak. Saya ini ahli jurnalistik, Bapak ahli hukum Islam.
begini loh, kalau Aadim jatuh itu tidak apa-apa, dia hanya seorang Aadim. Tapi sekarang semua tulisan itu mengarah umat Islam dididik janggal dengan poligami. Sampean tahu tujuannya biar umat Islam janggal dengan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang kita khawatirkan. Jadi semua tulisan kok kritiknya terus pada poligami sudah tidak bahas. Supaya orang Islam semuanya janggal pada nabinya karena Nabi itu yang diinginkan, Bapak. Sampai mereka mensomasi supaya tulisan itu dihentikan, akhirnya dihentikan. Yang nulis ya tokoh-tokoh ini. Ya memang kita maklumi kalau yang nulis perempuan anti poligami, mungkin Anda sebagai pakar, enggak apa-apa. Anda punya trauma takut istri, hidup Anda dari istri, enggak apa-apa. Kamu takut, enggak apa-apa. Tapi jangan hilangkan hujah bahwa itu sunnah. Paham ya? Paham ya? Senengane kok terus goblok tak utek. Nek rawani wae urus-urusanmu dhewe, paham ya? Coba sekarang sampean pikir, misalnya saya keceluk Gus Alim, janggal pisan mbek poligami, sak Indonesia janggal. Diam-diam orang awamnya yang imani pas-pasan. Nabi kena dindut sayang bojone. Nah, muni soal karena semuanya enggak tahu logikanya. Coba betapa musibah ini besar sekali, wong Islam janggal ambek Nabi. Coba kalau semuanya terlatih kayak saya, masih orang wani wayo lah, terlatih kabeh. Nulung sitok ape loro. Gentowe anake akeh. Berarti populasine nek wong saleh populasine sithik kalah ambek berarti populasi akeh. Ape semua orang ngotok. Lah nek bayangno. Tapi nek akeh bapake Ruben melarat terus gizi buruk kabeh. Sing dolen sehat-sehat. Misale terus kowe bayangno, kok sing mbok Ruben wong Islam ning Jakarta si sugih rompok Rugen tok ku lha opo lho maksudnya. Kita kan salah contoh kan. Ya misalnya contoh Islam Abu Rizal Tadika ayo kena lha opo contone amel. Lha kadang bantah kok sing bantah nyontokno. Misale Rugen wayo bojo. Terus anake gizi. Lha lha opo contone Cakri tengi lha opo. Sing kon gawe contoh Rugen iku sapa? Mbok contoh misalnya Said Muhammad Walim alama garwane akeh, turunane ya Walim alim. Kan gak masalah Syarif Hidayat tuwa, Gunung Jati turunane bojone wakeh, turunane wakeh. Wabe wong alim turunane Syarif Hidayat, bojone pirang-pirang. Sunan Ampel, Sunan Gunung garwane ya akeh. Lah opo contoh rukin barang lho. Lagi pentingnya ngaji, ra iso nglakoni lah iku roh hujjah, termasuk sing diwarisno Allah niku Qul falillahil hujjatul baligh. Hujjah Allah diliwatno ulama. Dawe Sidina Ali, aku paling tak kangeni ulama sing marisi hujjatullah. Ya sing iso ngekeki penjelasan. Kalau bolak-balik ketemu ateis, jadi ngoten. Buktinya apa kalau Muhammad itu nabi? Ya tak tahu. Buktinya apa kalau dia ada nabi? Kalau kamu janggal nggak tahu nabinya, kenapa korbannya saya harus menjelaskan Anda? Wong yang janggal Anda, hilangkan sendiri kejanggalan Anda. Kok malah saya disuruh menghilangkan? Wong kamu yang bingung kok saya disuruh hilangi kebingungan Anda. Tapi Anda kan iman, ya karena saya tahu alasannya. Dan Anda tidak tahu. Masa yang tahu ngalah sama yang nggak tahu? Saya tahu alasannya Muhammad Nabi, kamu tidak tahu. Masa yang tahu anut yang nggak tahu? Mikir deh. Wong nggak tahu kok bangga. Nggak tahu kok apa bangga. Apa tuh hebatnya ulama kok diikuti? Loh, kamu nggak tahu kok bangga dengan pemikiran Anda. Wong nggak tahu. Nah, kalau saya tahu hebatnya ulama, maka saya tidak janggal hormat ulama. Tapi saya tidak tahu, ya sudah. Tidak tahu itu sifat naksul, sifat kekurangan. Tahu itu sifat kelebihan. Masa yang tahu anut? Tak warai bicaranya, paham? Makanya, wiridan, tidak wiridan, para pangeran pulau. Karena pulau mikir tenang, hujat tua. Itu tenang sampai bujuk pulau saat itu, namun pulau berdek, nangis dalu-dalu. Kusinan istikharah nopo hadis yang aku gak paham. Aku maknanya paham, lafati paham, tapi aku gak paham. Maksudnya hujat Allah itu. Tak istikharah itu tenang, nanti nangis. Pulau betul nanti nangis nanti duit. Orang kaya kowe.
Wiridan dari Allah kepen duwe akeh. Jadi panik pangeran kok nyaur utang. Pangeran ra melok gadekno BPKB kok boleh. Lho sing utang yo sapa, sing nganggo iku sapa? Kok pangeran mbok elok-elok. Apa pangeran melok nganggo? Nah kecuali pangeran hukumnya melok nganggo nggo masjid tak dienggo perdamaian dunia iku oleh. Mulane gharim wong sing utang demi kebaikan oleh entuk. Wong utang kan nggo wetengmu, nggo kepentingan kok iki lapor apa? Pantes ra kula cara diutang lapor pangeran. Mergo tak dakwah, lha utang nggo. Jadi mulane puji Allah itu penting. Mergo nak puji Allah hilang kasih. Ojo nganggo keramat karena tidak semua orang mukmin itu bisa keramat, nganggo akal. Ya tidak semua orang mukmin bisa nopo? Keramat. Tapi nak akal lah anggar wong iso dilatih. Mulane agama iki kaum yakilun di kaum meskipun keramat itu ada bagi orang tertentu, tapi nggak bisa karena ada semua orang bisa, ada semua orang apa? Paham? Mulane iku masyhur ulama riyen nak debat-debat. Wong Mu'tazilah debat ape ahli sunnah kalah yang perkara contoh turu. Menurut saya manusia itu bisa menentukan keinginannya, sehingga dia menciptakan keinginannya sendiri. Buktinya kepen ngadeg, kepen luguh-luguh. Ketemu ulama ahli sunnah cerdas. Ya saiki buktian sampai kepen turu terus turu. Nah, yo ora iso nek iki. Mulane Allah dawuh wa min ayatihi manamukum billahi wa ayat kedijayane Allah malah wong iku iso turu. Pas karep ra iso. Pas karep iso. Piye gitu. Tapi sadari ya disuruh. Mulane ayat terbesar ada Allah itu turu-turu. Ayo jajal wong paling cerdas sak donya. Apa ngadeg-ngadeg tuku wong wedok iso 80 juta sing 40 iso. Tapi tak kon turu ora iso yakin tetep. Orang kaya bisa apa saja misalnya orang kaya bisa apa saja. Wis cocok ora kon turu. Ora iso. Mulane ora rasane dadi wong alim to kowe iku ben-bener urip iku. Yo kowe iso presiden lah iku. Ora kepengin turu ora. Misalnya sumpah digugat wong akeh, ben turu ra iso. Katanya presiden bisa apa saja. Ben turu wae kok gak. Loro kan laras malah iso. Nah. Wah, niku penyakit tuh kategori. Mikir. Lah iku ulama, iso maknani. Lah nek ora ulama kan di antara bukti kebesaran Allah adalah tidur. Malah janggal. Apa ibadah tidur? Wah, Quran diwaca ora ulama wis kacau. Disebut badwa ayatum bayyinatum fi suduril ladzina utul ilm. Quran itu menjadi ayat yang begitu jelas nyata ning dadane wong sing duwe. Mulane Nabi ngendikan angkihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul ummah. Wong nak nikah wong wedok sing manaan, mergo aku ku bangga. Pertama kita janggal. Kalau anak akeh piye, ya paling enggak kamu tahu kaya apa nak populasi ini wong dolim luwih cepet. Wong dolim berdemenan ning Bantul, bariku ning Gang Merah Jakarta, bariku demenan ning Aceh, bariku demenan ning Sulawesi. Anake pating jajar. Sing saleh wedi bojo anake musibah. Lha iku nak ping 1000 misal. Wong dolime 1000, selingkuh ping 5 rak 5000. Wong saleh 1000 wedinan kabeh. Anake mok lah anak wong dolim kok yang dolim selingkuh meneh. Wah, populasine bermiliar-miliar kan. Paling ndak kira rawani wayo Allah ora logika iku. Wis akeh tetep rawani ku apik. Mau wis ngadu kula tak jamin itu bagus. Wis bikin masalah, paham. Tapi kowe roh logikane ben gak janggal mbek Kanjeng Nabi. Ini ku tok kepentingane ulama iku wong gak janggal mbek Nabi blok-blok wae. Wangel teman rangno kowe. Paham ya ora wani lah ya tak jamin ya. Ya ora kuat barang nak rugi. Dadi rawayo kan kemungkinane lho ora wani mbek. Wah. Sono sing kuat tapi ra di kesempatan ya. Wis cek ngono-ngono lah pokoke aja sampai kita didikte anti nopo poliga. Mergo kok wong Islam janggal mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku sing dikuatiri napa ulama mun iku kok boten ada kepentingan. Kula mbok sampean rata kok lah tak terang.
Begitu juga kalau sering ketemu santri-santri sing ra diklenek. Kepingine kiai itu duwe keramat. Jadi ben wong kafir wedi. Iku apa padha karo kepingine Nabi Muhammad tuh nangekno wong mati ben ketok hebat. Iya nak ketok hebate, nak terus pikiran wong kafir, lho jebule dikongkon gelem. Ora lara, nek jebule terus wis dituruti tenan jebule. Wong kono sama ora bener masalah. Umpama dituruti ana keajaiban ya kok dianggap sihir. Lalu lagi pentingnya ngaji ke ulama. Kulo ngrasa taqarrub ila Allah, jenengan iki kudu ngrasa taqarrub ila Allah. Mergo ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Jadi tujuane ngaji wong roh logika hukume Allah, sigo taslim bangga. Nah agama ini menempati akal kasta tertinggi. Paham ya? Menempati kasta akal nopo tertinggi. Nah ini kira usah galau, pokoknya mau nangan terpulang. Nah kepengen jadi ahli jannah, wah betul. Ulama itu tidak ada kepentingan nopo-nopo. Ya saya, ya butuh duit rapi, sakadari, pokoknya sauru. Kita enak mangan kita pikirin ulama-ulama, gitu. Dan kata-kata. Kita mau beli kita pun tak nopo. Wa yauma ya'addu dzalimu ala yadihi. Wa yauma ya'addu lan ing dalam dinane nyokot sapa adzzalim wong zalim ai musyriku tegese wong musyrik. Manane ten mriki zaman iku Uqbah bin Abi Mu'adz, wonten semaca Mu'adz wonten semaca Mu'adz. Kana ana sapa Uqbah bin Mu'adz unataka iku ngucap sapa Uqbah bin Mu'adz bisyahadaten kelan syahadat. Dadi nate gambain maca syahadat. Sumaro ja'a mengkon uli mencabut sapa Uqbah irdoan krana muasno nyenengno li Ubay bin Khalaf. Jadi riyen antar wong kafir toleransi. Aku wis Islam, mungkin Muhammad akoni bener tenan. Terus kancane ngeneng, bareng ngeneng, gak gitu Islam. Gara-gara jeneng kanca, Islame dicabut ya ora gara-gara toleran. Nyongkot ala yadihi ing atase tangan lorone dolim. Najman krana gedun wa tahassuron lan nunani fi yaumil kiamat ing dina kiamat. Ya kulo ngucap sapa dolim. Ya letani, duh menawa ingsun. Ya ditambi krana ya letani menawa ingsun. Utaya ku ditambihi krana makna ngelingno itaqat tu ngalap ingsun mak rasul sertane rasul Muhammad bin Muhammad sabilan ing dalan ori konteks dalan ing juga maring petunjuk. Ya welata dusial ingsun alifu te alif welata iwatun kegendenan anya idofati sangi ya idofa ay walati tegese kecelakaan ingsun. Wa maknahu iku hal kati kerusakan ingsun. Ya welata letani menawa ingsun lam attabi orang ngalap ingsun fulanan ing fulan. Manane ubayan tegese Ubay bin Khalaf. Khalilan ing kanca. Aku zaman ning donya kok sial, mek kanca salah. Lan sampeyan kudu syukur nggih di kanca ulama. Kok wong sekali salah teman iku repot. Saingane masalah duwe api-apian merek mobil, merek HP wis repot. Ketika ulama saingan api-apian para pangeran, salah kanca kok repot. Wis kuwi api-apian awak, wis tengkoto, ngono juga kegiatane senam dari api-apian maco, ayo repot. Ora antara juga api-apian dari mobil, dari HP. Kok kelompok sosialita api-apian bojo, wong sing aki-akian bojo, waduh. Aki-akian pasangan, aki-akian bojo lumayan ono. Halal, aki-akian nopo? Ngeri-ngeri. Lakot mergo salah kawan, angger salah kawan ya salah komunitas, akhirnya salah nopo? Salah nilai yang diagung-agungkan. Saya komunitas mobil kan, mobil mau BMW, aku Ferrari, aku Lamborghini kan begitu. Tapi nek kancanan wong saleh kan ciri tamang saleh ku kancanan wong larat. Aku di kanca loro kowe ditelu. Aki-akian mulang, akhirnya kompetisinya kan dalam kebaikan. Utawa tema bersama itu kok rido be kodok-kodok kesikik gitu. Aku ge kriting yo rido yo melarat yo rido. Akhire cocokan apa ri? Terus akhir ono sing usul. Aku dibojo elek yo rido. Lah benar. Ya itu pentingnya kanca, anggar komunitas latihan rido ge kabeh cerita latihan apa? Itu. Tapi nak kabeh kepingine tomak nggih. Ya tomak, itu melane jogeman dalam nopo kanca. Mergo wong kabeh tenang akhirat iku sok ben ketune mergo salah pilih teman. Eling-eling salah pilih teman. Ya le tadi lam atakhid fulanan nopo. Oh iya, duwe ketune apa kancanan wong iku. Umpama kancanan iki ra enak. Mane jogeman ge salah kanca. Ya wae di kanca permanen sing saleh, laliane go pemanasan lho, rame-ramenan dunyo. Iki rame-ramenan apa? Dunyo. Tapi duwe panutan nggih, duwe napa? Laqad adallani anit dzikri, laqad adallani anit dzikri.
Teman-teman nyesatno sapa fulan sing kancane di zaman minggu nyone ingsun nyesatno ani zikri saking eling Quran atau ayat Quran isi Quran. Ba'da ijja'ali sause teko apa Quran iki. Ai anrodani krana iso balekno sapa Khalil ni ingsun alil iman sing iman di lan Quran. Cek ketunku gara-gara nuruti kanca aku iman di Quran dadine ora napa ya gara-gara salah kanca. Dia tenang deh, yakin dan wong salah kanca ku repot. Kala dawuh sapa wa ta'ala wa kana syaitanu bil insani qadula. Wa kana lan ana sapa setan insani marang manusia. Kula niku ora niki kula cerita pengalaman kula. Kula yo kathah kanca kiai. Ya sebagian yo bener, sebagian yo ora bener. Mulane niku nak cerita kula niku kadang yo mengjur. Kowe nak wis kancanan pejabat, haji bareng pejabat kowe nak. Wis difasilitasi ana ajudan, enggak menemukan kesulitan sama sekali. Kita sebagai kiai punya nafsu kadang yang tertarik. Tapi bareng tak eling-eling. Itu kalau misalnya komunitas kiai selalu bahas gitu, orang juga akan bahas gitu komunitas itu. Tapi ketika kalau ketemu tiang soleh, ketemu tiang-tiang sing tahajud, kowe nak pesen tahajud, urip pangeran, ben mati yo ngurusi pangeran, ing dunya pangeran. Aku mati ra pejabat, ra kanca. Urip gua boleh kesemu sedih lho. Habis kita. Akhirnya katut sing bener. Engko kan nang wong sedunyane katut kedunya. Ya lumayan kan ana perimbangan. Tapi kula ngrasakno kula sing wong alim ngrasakno betapa teman itu sering menyesatkan gara-gara gitu. Kula anggere tahajud dengar pas sampai pangeran. Kula nak badhe tahajud itu katanya ngopi riyen, setengah papatnya ngopi riyen. Nggih damel jambak. Bareng ngopi kan ngayal kan, tapi khayalku ora koyo kowe wis ngayal. Ndak saya ijazahi sampean. Saya itu biasanya kalau setengah 4 itu ngopi dulu terus nulis tasbih. Banyak sekali, mungkin tulisan tasbih saya entah sudah berapa buku. Yang sering saya tulis itu tasbihnya Sulaiman bin Mu'tamir. Yaitu ya subhanallah bil al-mizan, subhanallah bil as-samawati wal ardi, subhanallah bil amal khalaq, subhanallah wa zinata ma khalaq, subhanallah wa zinata ma huwa khaliq. Itu tak tulis, tak hayati. Yes gitu, akhirnya nikmat. Ketika saya nikmati itu diceritani haji ke pejabat itu sudah. Ya tidak anti saya ulang-ulang saya tidak anti. Mungkin suatu saat saya ditakdir haji sama pejabat. Tapi saya tidak tahu apa takdir itu kelaksanaan apa enggak. Semoga ya enggak tahu lah pokoknya enggak tahu. Tapi paling enggak harus menjadi asiknya opor kenal pejabat. Meskipun saya tidak anti. Karena saya sudah menikmati itu. Gampang caranya kancanan ulama itu tadi. Ketika saya belajar Ihya, belajar Abdul Qasim Al-Junaidi diterangno. Wene gadani ibu ya dhewean, wis ben kuburan dhewean, sampeyan ngadepi Allah dhewean, kene liwati siratal mustaqim. Wedi siratal mustaqim mbek pangap. Ini temannya pangap. Teman pangape dhewe mikir ngadepi siratal. Kuwi iso bertak malaikat mungkar nakir. Saya temannya Pak Presiden. Malah semangat duduke. Jajal ke kancanan wali, mungkar nakir mikir. Dalam dunia kewalian, saya oleh percaya karena ini hanya dunia wali. Artinya tidak ada hadis sahihnya, tapi saya percaya. Karena saya percaya ilmunya wali. Yang bisa menggetarkan mungkar nakir itu wali ya Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah itu sehidup-hidupnya hanya menyanyikan tentang keindahan Tuhan. Sehingga dia tidak pernah tidur malam karena asik dengan apa? Tuhan. Agar apa ngantuk, nyifati Allah rasido ngantuk. Begitu. Pokoknya dia sehidup-hidupnya itu asik dengan Allah. Mulanya sampai pernah dengar Rabi'ah nopo? Ada dia. Ketika dia mati, malaikat mungkar nakir itu secara tidak sopan cara dene. Takok. Marab juga, pangeran marab bugi, pangeran niku. Menangis Rabi'ah, nangis terseduh-seduh. Nangis. Ya Allah, niki wonten tiyang jenengan zat paling zahir, zat sing sak donya kudu kenal, kudu roh. Niki wonten makhluk jenengan aneh. Takon jenengan niku sinten? Kok wae to? Kok ana wong cek nakokno pangeran niku sapa? Wae. Ya Allah Gusti, saya belum pernah setersiksa ini. Menurut kula jenengan niku az-zahir, zat sing begitu jelas. Jadi tidak perlu dipertanyakan. Niki wonten kawulane jenengan tangkur jenengan niku sinten wae. Wong akeh bingung kok iki piye. Nah, dene prosedur ae ngadepi. Akhirnya matur pangeran, Gusti niki sepundi lha yo ngono kok takok. Jadi kita warai, jadi sampean
Kena ape niru Robi Adawiyah ya monggo. Cuma anak kowe niru gawe-gawe tetep ditutup. Karena Anda tidak punya perasaan yang sama dengan Robiah. Hanya cinta Anda kan tidak berpuluh-puluh tahun terbukti kan. Cinta Anda sesaat. Iku wae seneng Allah nggo ngadepi mungkar nakir, tambah semangat. Nek Robiah Adawiyah kan cinta sejati. Jadi dia ini janggal, orang kok nyebut ya Allah janggal. Allah itu az-zahir. Mulanya dari ahli hakikat, maro ausyai'an illa waro Allah fihi. Tidak pernah melihat sesuatu kecuali melihat Allah. Mereka misalnya dulu bumi ya gaweane Allah, dulu Mustafa ya gawe. Kuat yang berdulu perkara eling Allah. Lah Allah zat paling jelas az-zahir, zahir banget jelas. Lu barang-barang jelas kok ditakokno Gusti kula kecewa. Teng dunya kok tesih wonten tiyang sing tanglet jenengan niku. Gusti iki kawula jenengan paling aneh sing nate kula temu. Wani iki. Wani kan, monggo dijajal mengke. Jadi kancanan wali di pikiran wali, kancanan wong dolim akhirnya di pikiran apa? Lah nek kira iso kancanan yo sinau kita. Nek ora iso tak sinau, tak obral. Gampang to. Ngaji ning justru nek ngomong rasa podium kok repot. Ngaji ini bagus. Anda usah kenal kula, mungkin kenal ora sausane pangeran kira ikhlas ketemu lho di swarga kok repot. Sengaja kok apa? Mungkin aktor. Jadi paham. Begitu juga pikirannya Imam Sibawi. Imam Sibawi darani Allahu a'raful ma'arif, ma'rifate isim ma'rifat itu lafaz nopo? Allah. Mergo Allah lafaz paling jelas. Akhirnya Imam Sibawi yang mlebu swarga. Barokah darani Allah a'raful ma'arif. Jadi wong mlebu swarga itu barokah pikirane wali-wali. Disebut al-hujjah, disebut apa? Al-hujjah. Nggih. Ana jare kula nu tak eling-eling Abdul Qasim Al-Junaidi nang ngendikan yo lucu. Ya ora tak cangkem elek cara ngawam, tapi dekne wong alim wali ya. Jadi dekne ora percaya nang wedi pangeran. Misale Mustafa kan menamuni wedi pangeran, yo nangis dadi wedi neraka, nangis. Bariku mangan yo ndak akeh. Bariku ngeloni bojone yo anake akeh. Mulai dari Abdul Qasim Al-Junaidi. Hadza khaufi minka. Hadza amni minka ma'al khaufi minka. Fa kaifa amni minka ma'al amni minka. Kowe eling. Maksudnya ngaten iki. Hadza amni minka ma'al khaufi minka. Lho kula teng donya ora munamuni wedi jenengan ya Gusti, tapi waya mangan. Ayo jajal wong sing istighosani. Dielingno dosane ruwang ya kabeh. Bariku ngentek sego. Wis ora usah munafik, itu biasa mawon wedi mboten F kok. Paham? Istighfar dielingno dosa ruwang ya kabeh. Bariku disukui mangan tek to. Iku ora F, tau lagu-lagu ora F lho, mboten celok. Ya tak yo tak. Iku daya kesen cek inane Gusti kula munamuni wedi jenengan ternyata nak mangan yo entek akeh, yo duwe anak akeh, yo macam-macam. Lu munamuni wedi kok sing kenikmatan jalan. Terus fakai fa amni minka ma'al amni minka. Fakai fa farohi bika ma'al amni minka. Jadi hada farohi bika ma'al khaufi minka. Fakai fa farohi bika ma'al amni minka. Nak teng donya kula ora jelas mlebu swargane, mongan mangan. Kowe agak jelas swargane to, tapi wae mangan, wae kelon ya kelon, wae guyon. Tapi tetep munamuni wedi. Wedi neraka, wedi pangeran. Ayo sing ngaji ning kene kabeh wedi kabeh pangeran, wedi to? Wedi neraka. Mangane jalan ta mandeg. Kelone jalan ta mandeg. Gusti, lha niku sing mari termasuk Abdul Qasim Al-Junaidi para pangeran. Gusti cek rahmane jenengan, medekno kula kabeh ten neraka, tapi kula tetep iso nikmati jenengan ten dunya, iso mangan iso ngombe. Kaya napa nikmati swarga, wis ana jaminan aman saking azabe jenengan. Mulane nikmat jadi swarga mergo nikmati plus ada pengumuman tidak akan lagi ana gendune Allah Subhanahu. Tapi dasar wong swarga yo ana raisane wong manusa. Madarani goblok walat yang ahli swarga bareng goblok. Ahli swarga niku ora ampun untuk bojo kakak. Mergo sebagian ning donya rawani wayah wong dadi mengke terus. Kan jare wong lanang sitok untuk bidadari bro. Bro.
Satu pitung pulau jadi Mustafa. Dia cita-citanya pitung pulau. Tawangannya khusyuk ini cita-citanya. Jadi gaya tok dan ya khusyuk gaya tok. Tetap cita-citanya ngeloni umroh. Tapi terus kalau ada yang pitung pulau mesti terus mangan-mangan. Ono pengumuman kok pangeran, ya ahlal jannah. Apa kamu itu punya permintaan? Ibu ahli jannah mulai mikir, ya Rabbi, saya itu mau minta apa lagi? Kita wajahnya sudah putih, alam tuh bayit wujuhana, kita sudah ganteng semua, gak beriting itu kayak sampai kabeh. Terus juga kok nopo malih, bojo gempur kata macam. Terus dawe Allah, saiki tak umumno, nak kowe ku tak ridani ora bakal tak bendu. Lagi wong sak swarga sujud syukur seneng apa senenge saat itu. Ternyata bertahun-tahun dekne kelon mangan gak sadar suatu saat diusir gak mikir dekne. Wong rong diumumno kemungkinan diusir wis lagi dipikir. Padahal Gus Warko kelon mangan ngono. Bareng dilekno pangeran, saiki ukhillu lakum ridwan, iki saiki tak ridani. Fala asqatu alaikum ba'dahu abadan. Kira bakal tak bendu. Ya Allah Gusti wingi-wingi ternyata kula salah. Wong urung tok legalitas. Tapi Allah maklumi. Paham ya Allah napa? Maklumi. Nah jeneng kelakuane wong nggih ngoten iki. Nah nek dilebokno swarga bleng lali gurune, lali nabi langsung. Wes langsung. Wes parah. Mulane masyhur ning dunia kewalian niku nang kitab-kitab wali kados teng Ar-Risalah Al-Qusairiyah, teng kene kitab Hikam Abdul Qasim Al-Junaidi wali-wali sowan pangeran dipimpin Kanjeng Nabi. Ditakoki antar wali takok. Sim, mereka. Abu Yazid, sim, lanti umatem kok dhewean. Iya sih, padahal wong sing seneng aku kudu mlebu swarga. Terus Allah dawuh, umatem iku ngibadah be aku yen kepen mlebu swarga sing penuh widadari di pakanan. Mereka yang pawon di swarga iku do mangan. Lah nek kowe kekasihku mergo cita jam di swarga kepen ketemu aku yo ning kene. Ya, tapi kan sesuai rencana, memang inginnya itu ya sudah. Tapi alhamdulillah pangeran itu ora tersinggung. Wong mlebu omahe pangeran ora pamit. Yo ora sowan sik kok dibarno. Lho iku saking lho cara aku sing dowo mata usir. Lha iku gak ana riwayat pangeran Ya Abul Qasim wong-wong iku cita-citane swarga iku mangan-makan. Mulane ora wor kuwe iku do ning pitu ning pawon-pawon napa. Swarga. Tapi cara kula nggih mun sae bagus. Cek ra sopane maksudnya mlebu. Mane lewat ngaji niki kula suwun ana ijek sadar ngeling. Pokoke mlebu pertama niku Gusti kula madosi jenengan badhe nikmati swarga. Tapi nek wis ora kuat ya wis. Wes susunudone be pangeran, nek iki wis ngempet rawa ya wis wedi bojo macam-macam sing donya wis ngempet melarat ya macam-macam wis. Paham ya terus. Mlebu swarga ya kelas-kelas. Ini cuma nggih wae kula pesen. Wong nak kancanan wali. Misale kira menangi Imam Ghazali, Abdul Qasim Al-Jilani menangi karyane. Ora iso ya takok ulama. Kula gadah naskah wali itu banyak. Di antara kitab Tabaqatul Auliya karangan Imam Sa'roni. Imam Sa'roni itu muridnya Imam Zakaria Al-Ansari. Makanya banyak Ki Jawa jenenge napa? Sa'roni karena dulu ada wali kutub namanya siapa? Sa'roni. Saya punya naskah beliau itu banyak sekali, tidak sekedar banyak sekali. Namanya Tabaqatul Auliya. Jadi klasmennya para wali. Dan itu enggak ada nama Anda di situ itu. Jadi wali ono klasmennya kan. Wali sangka ulama, misalnya Imam Syafi'i, Imam ini wali dari kelas kutub ini wali abdal ini. Saya tidak tahu kenapa nama Anda ada, tapi saya yakin beliau bikin itu tidak karena sentimen. Jadi yang tidak masuk memang ya tidak masuk, memang yang tidak masuk. Nah, teman-teman, caranya Rafi ya Gus, mereka itu orang-orang khusus yang punya kriteria, punya. Ya karena mereka punya aturannya sendiri. Tapi yang saya itu saya tidak peduli dengan keramat-keramat wali itu tidak peduli. Hanya tidak peduli itu tidak penting untuk cara kita beneran Nabi Muhammad. Yang penting adalah cara berpikir mereka, akal mereka, cara mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang saya kira. Itu tadi misalnya Abdul Qasim Al-Junaidi, Abu Yazid, itu tiap mangan ngendikan ngeten. Gusti kula seneng jenengan niku wajar. Wong jenengan sing ngekeki mangan kula.
Jenengan sing ngekeki tempat kula, ngekeki nikmat kula. Jadi kula seneng jenengan iku wajar. Sing boten wajar jenengan kok seneng kula, padahal jenengan enggak butuh. Loh Allah tuh enggak butuh kita, tapi Allah mencintai kita. Loh coba Allah ngasih kita makan tuh alasannya apa? Wong Allah enggak butuh kita. Loh kayak ngekeki mangan buruh butuh pekerjaannya, ngekeki mangan bojo ki butuh ngeloni. Wong ora butuh kok ngekeki. Coba baru kayak saya baca itu, cinta saya sama Allah itu menaik mungkin 1000 derajat. Karena saya kagum sama Allah, enggak butuh kok ngasih. Coba Anda pergi ke Jakarta, kenal orang yang enggak butuh kamu, dikasih 1 juta, aneh kan? Enggak butuh sama sekali sama kita. Ngasih. Allah itu enggak butuh sama sekali sama kita, tapi ngasih. Dan pikiran itu kita temukan dari naskahnya para. Ya aneh tuh, kan ora butuh kok. Lah nek kowe muni seneng pangeran, terus mbok anggap itu ibadah tertinggi, ya seneng pangeran ibadah tertinggi, tapi ono wajar, pancen dia butuh ora. Kowe seneng wong ayu kan wajar pancen ayu. Lah wong ayu seneng ruwe. Semper mesti kan aneh. Lah Allah ku zat sing paling bener, paling hak. Paling waras, paling bener, paling kabeh ora butuh kowe ngekeki, ora ono liya kecuali saking rahmane Allah Subhanahu. Coba kita baca ya Rahman ya Rahim tiap hari, tapi tidak bisa kita mencintai Allah secintanya Zakaria Al-Ansori, Abu Yazid Al-Bustami karena mereka punya hujjah, punya apa? Ya di antara hujjah ini wong jenengan ra butuh kok nyuka. Lah kowe tak korup nang nganggo caram dhewe. Mocone banter-banteran aki-akian. Nah, bariku mangan akeh. Ngono tok. Dadi ilmu. Jadi itu harus ulama sing ilmu iki. Tapi wong di kekurangan sing ulama ra iso wiridan. Nah, akhirnya dikritik. Nyatane ra kuat wiridan. Suwe jare sing ulama, kowe wiridan kowe seneng pangeran ngono-ngono wae lah iku suwun wis. Ora usah melo-melo niku. Wong sing ikhlas nek dikritik wis meneng ae, kok cocokan sing mlebu swarga ndi. Mboten mau tantang ora penting. Adu argumentasi tentunya mboten apa. Borge eleng-eleng itu salah teman, salah pemikiran itu bahaya. Mergo tiyang teng neraka jengken gedune napa? Ya letani ya wailata letani lam attakhid fulanan khalila. Laqad adzallani 'ani dzikri ba'da ijan. Wa kana lan ana sapa setan insani maring manusa il kafir iki sing kafir khudulan iku seneng nginakno, maksudnya seneng menyengsarakan. Bi ayat rukahu, gambare arep ninggal sapa setan ing wong dolim, tapi sakwise ditinggal wae tabarru alan dada ya utawa napa lebaran sapa setan ing sanging dolim dal balak nalikane siksa wa qala rasulullah